Tarik. Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi Dik Niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Apa nggih? Dar dirder niku wah. Anu kayak kula teng wingi mun ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ra mesakne bocah nyedit terus iki lho. Kayak iki sesuk nek dadekke gangri senam wae piye. Sename diganti ngene iki apik kek. Matane kene wis. Jare pepatah, tak kenal maka tak sayang. Luwih apik kenalan sithik. Sampun ketua dugi mriki. Dik Niken. Sudah. Oh, sudah. Alhamdulillah niki wau. Sak janjane kula niku mpun ngagem rasukan kados wiyaga-wiyaga menika. Ananging kapurih ganti saking perewangan kula niku Waduh. sanjang. Sing arep temoni rak ya artis saka Kediri Niken Salendri. Niken Salendri. Kebetulan kula nami asline niku kan Hendri, sedangkan nami Cinonipun tekek. Berarti lha piye perewangan? Niken Salendri, niat kenalan Salendri. Ah, terus salin nganggo klambi batik ijo niki. Ngono ya apa ya? Aku urung kenalan. Alah. Kenal iki Dik Niken. Triyono. Nama Inggrisnya Tukul. Oh, aja suwe-suwe. Tukang pikul. Ndak nyetrum. Baleni. Kul, baleni iki mau tentang apa? Alutsista, alat utama sistem senjata. Sing tok takokke mau apa? Mau drone. Drone. Saiki drone siki drone. Ya terus terang aku ngakoni nek nang kelas ki nyok turu. Dadi sak ngertiku drone, gandeng wis ana musuhe. Ibarat aku ki Iran, Dik Niken ki Israel. Berarti Enggak, aku Indonesia ae. Wow, aja diserang Indonesia, mboten pareng diserang. Dadi TKW ning Israel ngono maksude. Mboten purun kula tak nyinden mawon. Wah iya. Nggih pun sing rada keren sekedhik Amerika. Mboten pun kula tak teng Indonesia mawon. Wah ya angel iki Mas. Angel lek niki. Wis Bayarane manut. Makeh bayarane manut. Iya pun Amerika. Wah ini dadi jalur Gaza ngoten mawon. Nggih. Ning manut Dik Niken wae. Nggih. Soale bayarane engko dibagi. Yo mau 750 edem kok usah kurang. Upamane niken niki Israel, jenengan Iran. Kula piye? Iran berarti drone niku DRONE. Dengan rencana oke, nikmati enaknya. Wah. Maksudnya nikmati so ngadeg bareng ngeten iki lho para siswa. Niki kula jelaske, kula terangke. Aku ya ora pinter banget Dik Niken. Jadi drone niku pesawat tanpa awak. Ya. Dikendalikan dari jarak jauh dengan remote atau aplikasi. Ngono. Oh, ayo sepurane karang nek Ramadan wingi pas pelajaran kuwi aku kan lebar sepertiga malam terakhir menuwun ki esuke ngantuk. Waduh. Nggih. Jadi ini tadi menerjemahkan drone. Drone kalau menurut sampean iku Dengan rencana oke, nikmati enaknya kados ngaten. nah iki mau pesawat Tanpa awak. Sing Dikendalikan dari sing jarak bener jauh. kuwi drone itu adalah pesawat kecil yang ada kameranya. Nah, Ya, itu juga boleh. Bisa buat selfie. Bisa buat selfie. Nggak bisa. Nggak bisa. Drone itu hanya untuk menyoteng jarak jauh. Oh. Kalau kedekatan kita nanti kesamplok, kesantap, meninggal. Oh. Itu drone. Oh sing biasane nggih upacara nyuting pas pengajian barang sing dhuwur. Tidak boleh. Hah? Tidak boleh. Kok iso? Drone itu kalau menyoteng saat upacara, kalau kesambuk bendera itu nanti susah. Drone tidak boleh untuk buat upacara. Loh, neng isi Surakarta yang ngger upacara nek drone. Dadi anggere arep nyampluk gendera Amit Sewu ngono iki drone iki. Drone itu buat untuk perform konser, Pak. Oh, iya. Kalau itu aman. Ora ngerti upacara. Sik, memang paling leres Dik Niken niki kanca kula niku meng sok keminter. Waduh. Iya. Kula dhewe ya turu pelajaran dadi ora ngerti arep omong apa. Sik Dik Niken aku tak takok pisan meneh karo Ya. tekek iki tok yo gayamen lho.
Takon senjata liyane sik dienggo perang Nek modern. era perang modern iki kayak kira-kira senjata sing cocok gua aku apa kayak? Ketoke kowe pinter iki kayak. Ah nek iki tak goleke sing paling ampuh. Apa kuwi? Kaya sik papat nang ngarep kuwi. Rudal balistik. Takon apa ngono? Apa kuwi? Ayo jelas rupa kadal bagian lipur setitik. Sampeyan mau tekan apa? Sampeyan nek pamane perang, senjatane sampeyan apa? Garek perange kuwi karo sapa sik? Wah. Modar kowe kayak iso jawab ora kowe? Ayo Nek wis dong Nek pama pertanyaanmu sing mengarah perang ke piye? sing perang sampean, musuhe kuwi mau satpam, berarti sampean mek nggawa iki pentungan. Wis cukup. Mengko. Iya nek sapem ya ora mungkin to. Ora mungkin to ya Dik Niken. Kanca pengamanan ya. Loh, menawa ya kan apa-apa. namanya kita kalau Ora ada apa-apa. musibah kan ya nggak tahu ya Pak yo. Iya, satpam saka Israel siapa ngerti? Ayo. Heeh. Lah, bahasnya waktu lho Pak tekan Israel lho Pak. Nggih. Sampean sir tak kirim rono ye. Ah nek dikirim dono iki sesuk ana Sampean jam. dadi pelurune rudal. Ngene Dik Niken. Pernah ngono. Dik Niken. aku Iki heran. sesuk umpama rampung sekolah ki dikirim rono dalam rangka pasukan perdamaian. Iki ana validasi jabatan sing cocok dienggo Kang Tukul. Apa itu? Nyuwun ngapunten, nyuwun sewu niki mboten saru tapi validasi organisasi terbaru. Iya. Apa kowe? Ya kuwi Dancuk Peli. Lho kowe saru lho. Nek komandan kok Iki nganggo- jabatan anyar iki. Apa terjemahane niku? Niku Komandan Pucuk Peluru Kendali. Wah. Wah, Wis padha nak aku kuwi an. Ayo. encer. Ayo. Kendali. Ning sik kayak iki aku mau rada mumet lho kayak. Lah aku ki arep dikirim nang ngendi mau Dik kan? Israel. Lah aku ki mikir skep go tanggal 22 kowe mumet kok malahan mbok kirim nang Israel iki piye? Ya iki ming umpama kok ya iki Ya mau. menawa sampean diiming-imingi dhuwit saem ya to, terus wi sampean lunasi sampean dikirim rono. Kan enak to. Keluargane sampean kan wis entuk dhuwit, sampeane garek totoan nyawa ngono. Abot. Ora apa-apa to kul nggo BRI ini ya terus lunas kok. Iya, Wis wis lunas. Oleh saem BRI ini Iya. lunas. Ayo piye? Keluargane ya sejahtera ta kuwi an. Sejahtera. Ya sejahtera jelas. Nggih pangkat bareng ya munggah ning almarhum. Wah iya. Ledarong sasi langsung letu. Ayo piye? Iya. Anu mertang. Nggih. Ning TKT sing jenenge TNI utawi prajurit niku perang kan tidak untuk mati, namun untuk menang to, Pak. Nah niku lho, Pak. Nggih, kadang wonten slogan lebih baik pulang nama daripada gagal di medan perang. Ngoten. Latih. Niku lek teng wayang luwih becik Bali tanpa aran ngoten niku. Leres sami saneponipun. Tekek. Kowe Siap, nek Komandan. nyoto arep dikirim ning Israel, kowe pengine menang kok. Menang Siap. atau menangis? Menang komandan. Menang atau menangis? Menang komandan. Nah, cocok. Nggih. Kirim Kalau- mawon komandan. Kirim mawon. Ben menangis kowe. Kalau kamu pengen di Israel, kamu tidak bisa menang, kamu tidak bisa kalah. Tapi kamu itu hanya bisa selamat. Tapi Lek tidak. kate Dik. menang ku gak iso, musuhe wis akeh ya toh. Lek arepe kalah, awak dhewe wis kadung dikirim rono, dhewe otomatis kita tidak boleh kalah. Tidak Sing boleh bener ning kono kuwi selamat. Tapi- Selamat tok wis Tapi ngeten untung. Dik Niken, tadi udah diajarin sama komandan. Apa? Nek saya ke Israel, saya akan bawa dukun tenun se-Indonesia. Nanti saat santet aja semua ada mati ya kan? Lah kok dukun tenun? teluh. Hah? Teluh. Ya, Dukun tenun nih berarti ya anu. Ya sepurane urung madang ki ya kupinge ki ya selenco e. Dukun tenun itu maksudnya itu pengrajin kain, Pak. Oh iya. Iya. mau ki Iya. landeku kepleset. Oh, kepleset. Wow. Dan lunyu itu. Nggih. Dukun Emang santet kamu sama kamu saja. sekarang masih percaya sama santet? Santet itu adalah matahari. Matahari di pagi hari itu Itu santet. sunset. Oh, itu sunset. Sunset iki ning jero kamar mandi ke lho. Kloset. Apa? Ayo Kloset ki sing sak didek kae lho ben Itu ra regek. keset. Keset itu sing Keset itu sing digawe iki lho, Pak. Apa?
Korsel. Korsel sih tak nggo iki. Uduk jarik. Waduh, Pak. Aduh. Ini kan, iki kan ono sing tak takoki meneh, mau aku isih Kayak telu iki mau Penasaran. pelajaran kae nek pas dienggo ujian minimal 4 kae. Alat utama sistem senjata perang modern iki. Nah, iki ono Iya. siji meneh. Kayak senapan Apa? presisi. Senapan presisi ki opo kayak? Oh, senapan presisi kembali lagi ke Iran karo Amerika mau ya. Jadi kudu anu sih kayak menghadap sih kayak dek kan. Nah, senapan presisiku seneng natap pandangan sing presisi. Ini senapan presisi dienggo perang ana ing nggon wayang ngene iki. Lah kowe malah gombel kayak. Ayo latihan ora apa-apa to, Kul. Senapan presisi ki ngene lho kayak. Senjata yang dibuat khusus untuk akurasi tinggi untuk menembak suatu target dengan tepat, kurang lebih seperti itu kayak. Oh, ngono. Boleh tepuk tangan. Ya, masuk. Berarti kuwi anune kekere tokcer ya kuwi. Satu peluru untuk satu sasaran. Ngono Kul. Betul, betul. Oh, Nggak ada peluru iya. boleh hilang. Nanti Ya. kalau peluru boleh hilang 5 ya kali 20. Alah wong kuwi iki pengalamanmu wingi nembak nang lapangan tembak ngono kok entuk omongke dhewe. Nggih. Lah niki mumpung Mbak Niken teng mriki no badhe nembang nyanyi berdua no pripun monggo duet. Nggih. Lha ora Kowe iso nyanyi apa, Ket? Aku ki ngomong kuwi fales kok dikon nyanyi. nggih. Aku request ikut Dek Niken karena iki ning Solo. Lagune neng kutha Solo. Wes, Wis ya. Turu mesti mau. Aku pengen meneh kok. Ora iso dibaleni. ora iso dibaleni. Soalnya ora nek danane. Oh. Lah kowe mau pengen nih lagune apa? Wis saiki aku request awakmu. Aku tak request. Oh, saka bola-bola siswa. Request apa bola? Lestari nika. Lestari, Dek Niken ada Lestari Dek Niken. request Ya. lagu Lestari. Oke? Oke. Iya. Nggih. Nggih. Duet sampai sampean sendiri sama joget. Joget. Berdua joget, Pak, mangke kali ngumumne Durpres mangke barang nggih. Nggih. Lane joget riyen, nggih. Jo Fales jogete. Kanan kirine Mbak Niken. Ayo, nggih. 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 Tapi di antara dua bapak-bapak ini ada kesamaan. Apa? Napa niku? Hidungnya crop top. Wah. Kropos apa iki? Crop ki apa? Crop top itu caranya baju itu hanya seudel. Wah. Enuk nah lene. Ya kaya padha-padha wong Jerman ya maklum. Iki ngene Dek Niken arep kaya ngene iki tetep kearifan lokal. Oh Jadi iya. saka 207 siswa iki kena diitung sik model-model ngene iki. Ya nggak maido kok. Pun oke? Oke. Ya, Oke. diaturake yo. Lestari. Lestari, Oke. The Sing of Niken Salindri. Oke. Kalos. Oke.
biasa Leleng lestari. kowe. Matur nuwun Leleng. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang sanidi di manapun Anda berada. Ugi ingkang rawuh wonten lokasi Saksi Lovers. Waya. Mbak Kiki tebih saking Pati, Mbak Nadia saka Blitar. Langsung sedaya kemawon. Niku Pak. Nggih. Durpres. Nggih niki Pun ajeng kangge diundi. nyelani. Nggih. Mana panitia? Nggih. Ayo dibacakan Nggih. Sopo sing Bapak. beruntung pada malam hari ini. Ayo. Angka pertamanya 1. Berikutnya 3. 2. 132. 132. Ada 132? Loyal dari Tidak ada? sampai Oke. sekarang. Gugur. Gur. Kita sebutkan nomor selanjutnya. Depannya 0. 5. 2. 052. 052. Bagaimana? 052. Tidak ada? Gak ada. Tolong Hartib, barangkali ada Ada yang di belakang? di Gak ada? belakang lagi lari-lari, saya 052 gitu. Gak ada ya? 052. Tidak ada. Berikutnya 294. 294. 294. Iya, berikan Ayo tepuk tangan lari. ya. Langsung aja Mbak ya, kita lanjut ke berikutnya ya. 294 dicek, panitia. 294. Berikutnya 3, 5, 6. 356. 356. Wah, Masya Allah, betul sekali Pak, 294. Wah, alhamdulillah ya, Pak, ya. Silakan. Pak fotografer bisa diabadikan. Dari belakang. Berapa? 356, ada 356? Coba angkat tangan. Oh, ada lagi berlari. Oke, kita tunggu ya. Ini masih sambil ini nih. Monggo 1, silakan Pak. 2, 3. Nomor cantik. 1, 2, 3. Ini bukan nomor siswa. Dan Ada di belakang. Nomor Oh, siswa sini Pak, satu sini dan Pak, tiga. sini Pak. Nanti kalau ke situ sampai nabrak nih Pak Denny kan nanti sini aja. Oke. Udah berapa Pak? Dua lagi. Silakan. Gak apa-apa Pak. Naik aja. 3, 6, 6. 366. Nomormu piro, Kak? 303. 303. 366. Tidak ada? Berikutnya kepala 3 lagi. 3, 2, 2. 3, 2, 2. Ada? Oh, ada. Oke, berikan tepuk tangan.
Silakan sepedanya. Oke. Berapa lagi yang belum diambil? Satu lagi. Berikutnya 3, 6, 1. 3, 6, 1. Sudah? 1, 2. Tidak ada? Berikutnya 0, 8, 7. 087. Ada? Ada? Habis? Oke, Habis. habis. Boleh berikan tepuk tangan dan kami ucapkan 087 selamat pemenang untuk terakhir. para pemenang door prize. Sampun? Sampun. Wah nggih, matur nuwun. Mugi-mugi saged Alhamdulillah. barokah. Nggih. Nggih. Wonten ingkang ngersakaken bajing loncat, Pak. Monggo, Komandan. dados Wah, nggih, nggih. Monggo. Lah menawi niken niku nembang lak wis kulino ngertos ning lek joget bajing loncat Loncat, cara Bandung kados pundi. Nah, nggih. Nggo sing nembang monggo saged Mbak Mira utawi sinten monggo nderek men genduk niken joget jenengan saged mengamati, Pak. Asik. Kaya Kiai Bandung tenan pora jogete. Tak kira kula nggih belajar joget ngoten. Lho boleh nek ngersakaken nggih. Nek lek kesampluk niken mboten nyalahke kula lho ya. Waduh, lah wong menika bajinge kok ajeng joget pripun. Wah, kowe kurang ajar kan kayak masa aku bajing. Monggo langsung intro kemawon Slendri mawon Mas. Ya, coba kaya apa? Bajing loncat oleh Niken Salindri yang menjoget. Yo. Tarik. Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi dek niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Apa nggih? Dar dirder niku wah. Anu kayak Kula teng wingi mon ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ra mesakne bocah nyedit terus iki lho. kayak iki sesuk nek dadekke gangri senam ae piye. Sename diganti ngene iki apik kayak. Matane kene wis. Apa Mas Hamang? Nanti keringetan lho kayak. Benar rudale arep meluncur malah omong ae. Kae. Oke, siap kan? Ya. Tarik ya, Pak. Bajing loncat, bajing loncat ka astana. Aduh, ya Bapak.
tangan yang meriah. Wah. Ya, dan cocok tenan iki apik nggih. Bener kandamu kayak gerakannya kok tentara. Katanya kamu tadi mau joget. Gerakannya kok patah-patah tuh mbak. Nah ini Mbak Wara ini gerakannya ini pelatih mas marah-marah tenan. Tak tahu nesu wis. Seneng dulu gerakannya. Gerakannya patah-patah kayak velocity ya patah-patah. Tugel gerakannya. Nggih. Gimana kamu tadi joget kayak gitu bisa nggak? Wah ora iso. Ketok men perlu latihan dhisik kul. Nggih. Mas Tekek kalian Mas itu mau? Tukul Rahwono. Nggih. Niki sampun tabuh kalih Nggih. ya. Mangke jam 3 sebelum itu malah sudah selesai nggih Pak. Insyaallah mugi-mugi. Nggih. Nggih, ugi salam hormat kagem Pak Agung Sudarmanto wi gurune Rambu Rangkung. Ayo. Kok do nusul malian? Ayo. Esu Mas Dusun. Piye? Sinau tenan lho, Bu, ngalamat Ramunggah lho kowe. Adikmu kan arep Ramunggah. Dateng napa? Bijine abang kabeh. Ora apa-apa, ora mungkin ora apa-apa, penting bayar. Iya. Abang ora Pak semangat kok. Iya. Nggih. Terima kasih. Niki tasih enten. Oh, nggih. Saged. Monggo, Mbak. Ya, Mbak. Ya, nggih. Mbak. Kula tak mandhap riyen nggih, Dik Niken. Ajeng Terima kasih. OMSP, operasi militer selain perang ajeng jaga serambi. Kok jaga serabi. Tambahi. Matur Terima suwun. kasih. Mohon izin. Nek tambahi, Mbak. Komandan, mohon izin. Oh, nggih. Pisan. Mbak Pino, Mbak Birgita. Mohon maaf kalau banyak kesalahan. Kami Siap. mohon pamit. Sami-sami Oke, nggih. diterusaken kali Mbak Niken. Nggih, Pak nggih. Lencang. Yang penting sehat selalu. Tetap semangat terus. Oke. Semangat. Kira ada tuh 14. Semangat. Tentara kini ndagel ya patah-patah. Mbak Mira, kali Yo. Mbak Munasiro. Mbak Dia, Ayo kene, ayo. Mbak Dian. Salah ya. Keplesing. Iki ning ndi iki Ken? Ning kene no. Oh iya. Ayo padha ngadeg kabeh. Nggih. Ora aja kabeh, tuwek-tuwek iki ora. Oh ngono. Wis sing tuwek ki wis ning kono wae. Ku ndak boyokan. Kene sing enom ki Lagune apa menake lagune? sing tuwa. Monggo. Oh, Apa? anu mawon Pak sing terbaru mawon. Panjongko. Oh ngidam sari, Panjongko. Wah, tuwek Njongko nakal ngidam sari. janan. Kanca-kanca aman panjang kok. Aman. Tadi sudah saya list Pak di grup Pak. Waduh. Nanti Madangkara latihan ini Apik materinya. iki. Aku percaya lek lagu Panjompong iki kena apik iki. Panjongko. Panjongko. Ayo. Terima kasih. Oke, Panjongko diaturake coba bareng-bareng yuk nggih tutupan. Yuk, dados.
Lagunya ala-ala. Matur thank you, Pak. Kreasi. Iya luar biasa elok sedaya kemawon. Elok Pak. Mas Petruk. Nggih, yo. Awas, Gong. Mbacot lakon nggih Mas Petruk. Ayo. Ya iki perang durung rampung malah saya ndadi ayo. Iya. Yen petenge saya ndedet padange ndang teka. Amin ya rabbal alamin. Si pangungno ranglake wa Abdi metane ora Negara sakatar anak kumbir Anurwindo Mara Gagi sameptakna gelar baris supit urang sliramu supit kang kanan dene patih jangkar bumi supit ingkang gering sausi mangkono giringen prajurit Singamalaya ing tengahing supit urang banjur pun Rama ingkang bakal anggempur nun inggih
sendika ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Antareja kebat gage mangkat. Mrababak Sukrabranang Neget waca mlintir gumbala sugal wijiling sabda ladala bojleng iblis ladat kowe prajurit darat saka Indraprastha kowe wani ado arep karo sing jenenge Marutawirawa. Apa kowe njaluk tak untapke ning neraka jahanam? Ayo tanding ana iki sing jenenge Danurwenda. Tanganku kan bakal ngantrake mecatke nyawamu. Wah, babuh mati aku.
kang katrajang ing tahana wadya baladalah prajurit daratan Indra Prasta ngidap-ngidapi aku Jala Maruta nyawang saka kaduan tetungguling para prajurit kae cetha lamun to anak Werkudara sing barep jenenge Antarja wis katon ndak tropong saka kene waton Antraja bisa ndak telikung liyane mung kariningkes Jala Maruta nibake Jala Sutra tampar kencana Antarja wis kelakon mlebu ning jala liyane kari ngrambungi iki Singabarung tak tibani pedhut sing mawa wisa prajurit daratan Ngamartamba dadi jagat Dewa Bathara babar pisan ora ndugama Kakang Antarja kowe nemahe bebaya ketlikung dening jala kaya mengkono dasari wadya balamu kena wisa ingkang bebayani kabeh padha mundur tanpa daya sing jenenge wisa bakal tumangkar saya dadi lamun to hawane adem musuhe mung hawa panas mongko sari-sarine panas ki mapan ana ing geni dewane geni ya mung Eyangku Bathara Brama saklebeting batos nenggih Sang Antarja tansah hangaturi dumateng ingkang paman Sang Senopati Agung sarana kebatosan nenggih panengah Pandhawa Raden Arjuna tanggap ing sasmita sigra nyaketi dumateng ingkang putra
Hong Ilahi awik namastu namo sidhep putuku ngger wisang geni ana wigati apa dene jeneng kita ngaturi rawuh Eyang Pukulun Bathara Brama dina iki Ngendraprasta lagi peperangan kelawan Singamalaya ingkang amangun kekuatan ing Pulunggiling Wesi. Sejatine Wadyabala Ngendraprasta wis kasembadan ngundurake wadya Singamalaya nanging Patih Singamalaya ya kuwi Singabarong nindakake karti sampeka ketitik anyebar angin ingkang mawa wisa. Nyebabake akeh prajurit Ngamarta mati sadurunge perang. Nadyan ana prajurit ingkang bisa maju ana palagan sakala kaya kelangan kekuatan. Merga sesek dadane mula gampang dikalahake dening mungsuh. Iya kulo. Bab kuwi jeneng kita ora perlu sumeneng. Ulun kang bakal paring pambiyantu. Bakal tak sebar hawa panas ing wengkon Giling Wesi kanggo mulyake hawa lan nyernakake dayane Wisakarana. Kejaba kuwi perintahana marang prajurit Indraprasta supaya anutup tutuk lan grana nganggo piranti lan nggunakake kaca kanggo tameng mripat supaya ora kena wisa. Lan uga amarangi kabeh gaman lan pusaka merga Wisakarana bakal sirna lamun kena gandane lenga warangan. Wah, iya Yang. Kabeh sing ndok dawake bakal ndak tindakake ora liwat wisanggeni ngaturake panuwun Yang. Iya kulo. Pun eyang mung bisa paring pambiyantu saka sakjabane pabrahan. Percaya nggih, sapa sing bener bakal dijejer mulai enggal tindak ana dawulun. Tak awat-awati saka kahyangan Duksina nggih. Petruk lawan kowe Bagong. Lho, Nun. Pripalungguhan iki umumna marang Prawadyabala Ngendraprasta. Tetha to dawuhe Eyang Pukulun Bathara Brama mau. Nggih, sampun jelas. Pun jelas. Diumumke. Nggih. Pengumuman kabeh para prajurit Ngendraprasta. Aja lali sesuk ning Wonogiri budal jam 2. Dudu kuwi, ha? Dudu kuwi. Lah ning ndi? Ki mau lho saka Bathara Brama mau lak ngendika magepokan karo virus karo wisa mau prajurit diperintah piye? Sumpah pas kuwi aku mak ler ki mau. Ora patut babar kita. Ana pengumuman apa to? Sumpah aku mak ler yut ngono kuwi. Ora. Ora ngerti tenan aja. Iya ya ora. Mulai pancen iki turu, ngene lak ndek grup to. Bukaan isine apa ning kono ben ngerti. Maaf, blangkonku kegedean. Lah ya ngono kuwi. Kabeh para prajurit Ngendraprasta yen pengin slamet saka wisa sing bebayani dina iki kabeh tutuke lan irunge ditutup mripate ditutup nganggo kacamata las karbit kae lan uga pusaka kabeh diwarangi ya kanthi kaya ngono iso ya kuwi nyingkirake virus sing jenenge corona. Jane corona wae ora apa-apa lho, Truk. Apik malan. Engko bar wayangan rekaman virtual terus jagungan ning mburi kelir, ya to. Ning kloso kae, terus karo nggo komplong dewe-dewe simbako, ya to. Aku nggo bolu, aku nggo bolu. Lah ngono kae.
Karo ana sing nyekel HP iki ngangge mos ngono kuwi. Apik kuwi. Ditutup tutuke karo granane mripate aja nganti lali diwarangi pusakane kabeh. Yo. Kacarita kaya mangkono. Para prajurit Ngendraprasta wis tumanggap lan nindakake apa kang dadi perintah. Mrih datan kena wujute wisa ingkang bilaheni. Sedaya wis anutup lisan lan grana miwah kaca kangge tetamenging netra. Datan kantun ya marangi pusaka lan gegaman. Kang mangkono wisa wis sirna prajurit gumregah gagah hanyerang mungsuh tanpa mingkuh. Kang mangkono bubar mawut barisan saka Singamalaya. Ucap ora kaya sang Senopati Megantor nenggih sang Gatotkaca. Sigra ngudhunake prajurit saka Ngakasa. Candrane kaya bledhek 1000 sesautan nyamber pulo giling wesi. Tanalas Antarja tak kira wis modar kena Jala Sutra parandine isih bergagah-gagah yen pancen njaluk dawa umurmu minggata aja adu arep karo Jala Maruta. Ayo ditunggale. Mati diriku. Patih Singa Barong iki. Arsa madangi jagat duk mungup paning aputak ing ukir marbabakan kumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
Yektine kabeh senopati lan prajurit mung dadi piranti srakae Ratu Singamalaya ya kuwi Prabu Malayapati. Sing ana kene adus getih yen perlu toh jiwa raga. Akeh sing padha dadi layon dadi gotongan. Ning parandene sing wani netepake perang ya kuwi sing jenenge Prabu Malayapati. Lingguh anggedhang krang sila tumpang sikile edhek ning negarane ya kuwi Singamalaya. Kanggo ngrampungi peperangan iki Prabu Malayapati kudu tak tugel gulune. Kasih Laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri ana satriya wani mlebu negaraku Singamalaya kekendelen tenan kowe kudune papan peperangan kuwi ana ngiling wesi ora ana kene Prabu Malayapati lek nom mripatmu jerengen gobokmu aku Senopati Dirgantara Ngamarta Gatotkaca aranku Nadyanto aku iki Senopati nanging aku ora seneng karo dumadine peperangan sing kaya ngene merga wong perang kuwi ora mung ngorbanake Senopati lan prajurit sing padha gugur nanging uga ngrugekake alam saisine ngrusak alam saisine serta negara liya sing ora ngerti kentang kimpule perkara bakal kasempyok ngaradan sandang pangan dadi larang kawula padha bingung merga saka kamurkan lan keserakanmu anggonmu pengin ngidak marang kamardikane bangsa liya yen ndak sawang blegermu menungso ning patrapmu kaya dajal sing wis anguk-anguk aja iwak kecemplung wuwu wae ah
bumi Ngendra Prastajaya.